raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja Kaisinga katon pusakane pecut Kyai Samandiman geger barang pupung singa parong alas roban iyo hae barangi sansaya rapim iyo hae padha sekti sah karo tim waro sekti trepasing prajurit singa patih bujang kanon lawan pepati ingkong kabeh hancur lebur dening warok Ponorogo pecut Samandiman suarane mencah angkasa iyo hae padha sekti sakaronde iyo hae perangi sansaya rame oh hey. Hai Pratite siteci ngiti saya bagelayuti siteci kang keteter sikure metuan ngiti la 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 jalan tadi cikra iwi jalan kuri teket terwayune sumradini sitaci kite saya pakalune sitaci wangka tetel sikore batuanine la oke saya kurang siji Pak Gangsar apa iki gendruwo apa mbahne urung mlebu mbahne oh mbahne urung mlebu urung ketinggal oh kayak apa mbah Gunung Lawu ya kayak
Apa ki? Gusti Dewa Cihapi Raja ing wanate lenggana ana bibir wastu sedenya karana lupa sanenggayok titeter Wah, ora ditebok-tebok. Minanten kawar ingsun suhun arnawa banget sama Foto-foto kowe padha. mitu balang Delok apa? iki tatrap ya mandaya sapala Gusti Kang Maha Pangayom udharaken saking bencana sumhamba kawruh trawela amrih pamoleh termasanya nedah kirana prambaswara dadi arep jroning sagita Gusti Dewa Cipati Raja ing wangnate lenggana ana bibir wastu sedengan karana lupa sanenggaya titeter mila kuwangga tatan minanten kawar dharma ingsun suhun arnawa
Oke. Ramaidon sapa wong sing ora trenyu ato bojo bojone ato sawetara pengin weruh kuatno atimu Hatgono atimu cahayu antenono tekaku kangen Dik. Ada layang kangen Bekso Wiji Manunggal memang untuk Anda. Wingi kuwi wis tak waca apa karepe hatimu Trenyo hati iki maca tulisanku ra krasa netes ning pipiku
bojo pengen turu angel merem arah main doa sapa wong sing ora drenyum aku bojo sawetara pengen weruh percaya aku kuat hatimu cahayu antenono tekaku cahayu antenono tekaku yo layang kangen mau no request apa lagi? Ada request Mas Belum ada Rio? ya? Ayo yang mau Oke. request. Oh iya. segera madu. Oke. Tiket mau. Ke jam piro mau? Oke. Oh jam loro. Luput. Ket Mas Rio, subuh jare. Mas Rio tanggung jawab. Yuk, Ayo Mas. dikasih, Mas. Karena Mbak ini ya. Lah, lah, Segera lah. madu. Oke. Aku padahal- Pokoknya aja khawatir. Aku ra kenal. Pasti beres. Pasti beres. Heeh. Dituruti maksudnya. Ono embel-embele karis. Heeh. Ada. Ono ora? Wah. Orang ngeceng-ngecengi aku lho, durung tak transfer karo aku. Aku kok cung-cungi terus. Via kok mau. QRIS saiki. Lah aku sing digoceki jane nggo nyicil ya iso lho. Iso. Eh, Oke. DP. Yo, Mas, yo. Dikasih segera madu. Segera madu. TikTok, TikTok. Yo yo yo. Ayo ayo ayo. Ada uang ada barang. Sing. Sulewu. Panambiku. Iya. Yen ton mangki. Ing sarita ing sadalu. Ulat mulir tirta pilih rembuyung tresna tuwuh ning ati. Pembojanku lir sekara madu ora kalis memakin sing kalbuku. Asik oi. Ditambah lagi sawerannya Mas. Terima kasih juragan-juragan. Wes digawake bagor. Yo, saya nguruk. Ayo yo. Yo bagore disi. Anakku tetep kanto lagi. Itu ijal. Ya, ya. Hey.
Muga sliramu tan citra kayuyun kasmaran segara madu Saya dine rasa tresno muga sliramu lan cinta kayuyun asmaran segara madu. Terima kasih.